Harganya miring, gambarnya bening. Bening. Yuk, dikasih podang kuning, dikasih ragenan. Roll on action. Kowe rene bae rasa nang dinding. Yo. Aduh sayang, aduh sayang, aku melu, esok awan. Hartaku dirampas. Ayo mas, mriki mas. Angga, gabung. Awan yen omah wis ora krasa. Guyuran kok isih rasanya.
Sekali lagi podang kuning buat Pak Cipto. Yo, Di sini aja katanya. Di sini aja, nggak boleh di sono. ya. Mbak Risma. Iya. Atur. Pak, ayo Pak. Kita Ayo, nyanyi kita bareng nyanyi. ya. Yuk. Ayo kene kene. Oke. Iya. Sopo sing ora kedanan mripate lalang awe aku gak rasa atiku Aku sayange anakku loro wis rondo kono kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan rino wengi ala yo ibarate si Mbak Risma Ewe ngerti para kodok gayuh lintangi. iki ibarate Ngerti para? wis kaya gareng lah Iya kowe karo wong melarat mengharap Salma. Salma Iya. Waduh. kowe kok anu selalu menjatuhkan aku Nah iya. Kamu mulai duluan. Gua itu tidak bisa diinjak. oke Kalau gue diinjak kakinya, gua injak kepala lu. matamu penyanyi kok nesu Mbakmu. Pati ganti. Papriye. Terus ya. karepen lulu atine aku ora bakal rapi mung sliramu priya tak enteni Aduh sayang ayo sapa sing ora kedanan mripate blala ngawe awe kagugah rasa atiku yen hanyawa esem lan guyumu Mbak Risma monggo Aku loro wis duduk ana saka kembang
tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhok gayuh lintang si nun sewu apa ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau pagi minum susu prawan enak era karuan susu rondo rasane rada sepo kok mbok goleki aku sepo kok mbok goleki kenek to kowe aku mbayangke alah penyarone Mas Narso tuane kaya iki tapi nun sewu jenengan jos semangat boten mriki Pak De boten kowe kok gara-gara kowe kok diuras karo kowe kok kabeh-kabeh mbok ngonoke ngono aku ming arep njaluk duwite kok Ndek wis mbok njaluk ta duwite to boro-boro arep kok tuku aja mentolo arep kok tuku mbako ora ayo kok kaya ngono ya Allah monggo nanane tak delani pati gede la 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 dadi artis nyanyi aku aja sak mena-mena wae yo. Yo 50.000. Ngaku. Yo kijing miring. La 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 la. Yo Mas Pri. Sini Mas Pri. Iya. Camat Mas Pri joget monggo. Lalu. Ya. Ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring, roket mata yen ra dicontek ora iso mampu. Ayo dek, ala kijing miring. Ayo dek, kijing miring. Mikolo soket dientul-entul. Pengine banget ora bisa kutul. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Ayo Mas iki piye Mas Yadi monggo merapat. Yang punya katresnan sejati. Iya. Kijing miring, ayo dek, kijing miring, bala-balan kaos biru, ugal-ugalan ojo ditiru, campur sari kita suara, MC Mas Gareng daring ngapak, ayo dulur sing prasojo. Goyo perukun negarane sentosa. Ayo Mas iki piye Lumalolo ae-aeong. Mas Yadi monggo. La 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 la. Iya.
Kijing miring digawe garapan jula-juli. Monggo. Kene wis sing di kawasan ayo gek piye. Alah Mbak Ria, kijing miring. Ayo sini langsung. Monggo Mbak Ria. Nah, iki garing sing ngerti garapane aku ngerti. Lagi iki melu kita suaraku. Ayo kono ngambil jekok kono. Penyanyi kola-olo. Iki lho gawan kotak kita suara. Lah iya. Makane kowe ngeyel kowe. Wis ayu goblok. Cek penting aku ayu goblok. Kowe wis elek goblok. Kola-olo meneh. Kola-olo meneh. Ayo Ria. Ya, kijing miring. Kijing miring. Nyusake tonggo. Iya. Barikan. Iso apa ora? Ora iso mundur. Iki putin behajat loh, jangan pernah. Iya. Metebu. Ora cembeng, ora mlebu. Kaya biyen iki lho. Kuwi sapa kuwi? Menengo. Ngajari. Ngajari, aja ngajari. Sing basic wae Mas. Ya, oke, siap. Oke. Ayo deh. Garapane to? Nah, iki yo goblok. Iki yo goblok. Iki pinter. Lah, iki yo lagi ngerti garapane lho. Ora iso. Iki goblok. Iki gawan kotak mbiyen. Tapi kita gak sarang. ngerti garapane. Wae sing olah-olah. Kok sesek aku alumni loh. Nah, alumni. Kamu ngerti gak garapan ini tadi barusan? Tahu. Tahu. Lah, mbok ora di briefing kok, Mas. Tahu. Wae yo melu olah-olah. Kamu jangan sok pintar kamu. Jangan merasa pintar kamu. Kalau kamu latihan setiap hari kita nggak latihan, jangan merasa pintar kamu. Aku pelatih loh. Pelatih bola loh. Peneng kandangnya terus keminter loh ya. Sering kau takjan aja kundangdut ya toh. Kita kau nyanyi lagune Roma. Bah, iso. Malam ini. Ayo lanjut Ria, monggo. Tergandeng gumomo tebu yen ratito ing ora iso mlebu. Ayo Dik. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Parian Mbah. Tarian riyen. Arep parian anu bayar wis. Parian. Tuane dodo kok iki. Aku wis lali. Lali. Pun lali. Berarti bayar mawon. Mau sing 50.000 lho, Mbak. 50.000 ndi? Mau lho sing 50.000. Ayo ndi wis. Apik-apik naten, bayar apa arep joget? Oh, bayar. Milih bayar, Apaan lo? Iya. Mbak milih bayar. Bayar kene. Ya kok sik sabar. Motor duitan ngono iki. Ayo iki. Yo. Mbak, iki ambahmu. Nggih. Oh, ngapura. Geceken Ria. Geceken. Ngapura. Mbah ono ngendi ketemune? Nah, Enten mriki. enten mriki. Ayo, Deria. Ayo. Siji loro telu Sawerane aku urung atu. ayo Mas kijing miring ayo Mas lo metu lho kijing miring samperane omahe jajar ayo Mbak kijing miring
ngene lho. Iki gentle. Gentleman. Ah, sesuai Iki dengan nun- omongan. Iki nun sewu. Sing Piye? sepuh wani kok sing nom-nom dara wani. Burung Cemen. panas. Among tamu nggih. Mbah Gung, ngapunten. Ampun nyawer nggih tumbas bako lebetke melih mawon. Lah nyapa? Mboten kaya apa mentolo matamu iki tuwake matamu. Ora, maksudku ngene lho. Mboten usah nyawer. Mboten usah. Mbak Kong, biasanya iku malah jenengan mangke ditambahi kalih gareng. Nesu to Pak Mbah. Gini kemawon. Mboten usah. Nggih, Mboten mengke usah. aja ditambahi. Kowe Kan mentol. biasanya ngono kuwi. Ora kowe kan njaluk meneh. Ki mesti dawa-dawa. 50 mesti 5 lagu aku ngerti. Lho kowe nesu. Nggih. Niki pripun? Diparengke saestu. Orek-orek. Nggih, alhamdulillah. Orek-orek. Orek-orek. Nggih. Nggih, nyuwun orek-orek. Sik kowe mentolo. Ora usah. Wah, mboten. Lah iki Pak sing bayar rene. Ngono kuwi. Pancingan. Lah, padune. Rek orek montore mabur ala ayo mbak aku ngejoget ya yo ala iya yo rek orek montore mabur iya yo iya yo ya apa sejane kelakon Sing sayun, sing rukun. rek ore montore mabur iya yo iya ya oe yo Sik. Iki suarane mbok iki. Iso apa ora to? Iso kowe ora nganggo ancang-ancang. Tapi Oh. emang goblok padahal kowe sing goblok. Mergo ming 50 nambah 50 dadi. MC rusuh sesuk-sesuk rasa dinggo, Pak. Ora iso, ora Bola. Rampung apa ora orek-orek iki? Nggih, mengke sik, mengke riyen nggih, Mbah. Sabar, Urung, Mbah. Dering. Anu, tukang kebote ulah-ulah. Ora, kowe sing olah-olah. Nah. Iya. Bal-balan kaose biru ugal-ugalan aja ditiru. Sayuk sing rukun. Yo balolo. Jarit luring beda pinggire aja dilirik ana sing duwe ayo rek ore Sere mabur. iya Mas, rong doa lolo Yo Mas. alangetan balik kulon apa sejane kelakon ayo iya rek ore montore mabur ala dua lolo oe yo oe yo doa lolo jarit lurik beda pinggire aja dilirik ana sing duwe iya gong endi Motore mabur.
tak gudang yo anakku Dek Risma, aku cinta padamu. Daripada kita bercerai, mendingan kita berkumpul lagi. Lanang dhewe nak wedok dhewe nak lanang tak sekolahke besok gede dadi pagawe. Campur sari kita suara, pimpinane Mas Bondan Binarno, MC ne Mas Gareng apa, penyanyine ayam Mbak Risma. Doa. Gandeng momot tabu rati cedeng ra iso mlaku. Matur nuwun kagem keluarga Mbah Mukimin, dalasan Ibu Paina sampun nimbali kita suara. Mbah sakarepmu neh kono neh. Kula matur Ya, nuwun, sakarepmu. mudah-mudahan kedepannya menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Anak lanang dhewe nak wedok dhewe lanang Oke. tak sekolahke besok gede dadi pagawe. Dek Nur Rizki Ilham, panggilan Mas Juna, kami doakan keluarga dari kita suara. Maneh. Janganlah ragu, matur nuwun buat cerah foto si jantung yang sangat luar biasa sudah mendumek. Matur nuwun karo Adel. Terima kasih buat Mbak Adel karena sudah hadir di sini. Penyanyi datangnya jam 3, itu padahal kawan kota. Suh, nggak apa-apa. Wes, rusak. Padahal bayarnya sama, tapi kami ikhlas. Mudah-mudahan berkah barokah.